mesakake. Kena apa? Dipun tepangaken. Kula pun solopok. Solopok? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Oh. Jaman nem-neman kula gleleng penyembahan. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula ken pasok kalih kula sakniki kula nek teng pasar cembongan dadi bandem. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak dasmu. Nganten iku penemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi neng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam. Nggih. Hukum adat. Nggih. Hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kowe lempoh, sikil ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku, kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungen. Wong dodol mongko le dodole kulakane wae 20.000, golekke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki ming bathi 5.000. Mongko tok dodos dhuwite tok jaluk tok peksa, anake nang omah do nangis ora iso mangan, kowe ora gagas tekan semono. Dhuwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben. Nggih, rumiyin kula tumbaske toya atos. Toya atos ki Minuman keras. oh. Minuman menika toya, keras menika atos. Toya atos. Dados Mbah Jenggot tenggen anggur nika asline ndase atos. Oh. Nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Nggih. Nek kuwi duwe kaya aja tok nggo. Terus Sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to. persih Balekke mboko sithik. Kalau disuwunke ngapura. Tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe. Kula diparingi ngapura nggih Pak, Bu, Lek, Wo lan sapiturute. Kowe nditetuke aja tok nggo seneng dhewe. Balekke karo sing tau tok gawe rekoso. Kuwi seranane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngono iki kuwi selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Trenyoh ati kula. Kula mbiyen ya kaya nglelange raja mak-jamak. Wis ora usah perlu digetuni, sing jeneng sego wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sego meneh. Nggih, matur nuwun panembahan kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk leh kula nyambut gawe mboten ajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau kate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati, Nggih, sumpah karo sing gawe urip, nggih, apa sing tok ucapake nggih. bakal tok lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Panembahan, Piye? sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur sembah nuwun. Lho, Panembahan. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mbak? Ayo kuwi bejamu, kuwi bonus. Matur nuwun. Wonten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampan ana. Kula nuwun Panembahan. Monggo.
Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula Wiraswara. Mbak. Punonton setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh, Monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. apa ana sing tok curigai? Wonten Mbak. Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget Mbak. Ketok banget. Kali kula niku ketok lemeri. Oh, jenengmu sapa to? Kula Katno. Oh. Meri kali swara kula. Aku wis tau ngrungokke swaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nek mung jeneng iki gending apa roti ngono kae. Halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani ngono, Bang. Ya, engko tak tambani. Ning aja sok suudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya. Bapak kita ada. Mbok terus omong tanane. Mingkar-mingkur ing ngono. Mingkar-mingkur. Loh, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kali juragan kula. Wah. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Nggih. Coba mbok jajal jam kuwi copoten. Non, Jam kuwi copoten. niki adus barang kula nggih. Jam ku adus barang dienggo Anti air, weh. kali anti bayar. Copoten sik. Nggih, Bang. Wis, delok tak gawane. Mangke dipek. Ora. Aku ora ndek milik kamu. Jam kaya ngono nggon aku kek banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno, kula wonten dawuh penembang. Coba. Aku gumun. Piye? Matur nuwun Bang. Kowe. Kok bali serak meneh? Ini nek nggih nyuwara mboten, Mas. Saya bali ana. Matur nuwun, Mas. Benjang teng kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak ritok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Lah sesuk nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Bola iki wong sugih. Pun sewu penemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak laladan Sidomaya. Weh. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaking kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Jaluk tombo apa? Penemban. Ya papunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas.
Nek ngapa? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono men. Sak sampunipun kula malam jembah kliwon menika sowan wonten Parangkusuma. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Mulai kagem pipis menika pedhi. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngapa? Sesire. Sesire po dikum banyu sire. Sesire ngono, Bang. Ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu. Kaya ngono kuwi apik, ha. Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tanggo berhubungan karo bojomu muru kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombok, ora nggo nambani wong kaya ngono. Ora sakno. Engko nek nganti parah bolong. Penemban kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora tobat karo penemban Sabala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tok golek iki apa to ya nyok. Inggih. Inggih. Anu bali kono. Nggih, ngestahaken dawuh. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengmu sapa? Kula Santosa menawa. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesti kaya ngono kuwi. Ayo bali kono. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tamba liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono iki. Jijik aku nambani wong kaya ngono. Nggih, nyuwun pamit mbani. Sing ana mati kono.